Nggih, di teater iki. Di Grambyangke. Di bawane mboten Pak De, Pak Hadi? Bawane, siap. Mojo aku ya. Aku kon cerita ngono jan judeg aku. Nek apa to? Wah, nggih ora mut. Allah. Biasane iki kepiye? Wah, nggih. Yo, kaya ngapa? Lagi ramut to? Ora. Ayo, kaya ngapa? Wiwitane Andere sapa ke? Andere sang peki. Iki lagune sing paling serem. Tapi kowe bojoke patenono. Ayo. Serem ya Pak Dek. Piye ya karepe le nyiptake kok ngono ki. Nah iya. Pringye tekas kang oleh budaya sawen menyang kudak Sowan saking telatah Ngloro menika kalian Bu Martini menika kaleres tanggane. Ya bener tanggane masa ya. Hebat sih. Bisa energik lho kayak. Lah iya. Sing koyo ngene iki malah sembuh iki. Ora cetho yen iki malah. Yo. Bentar. Terus kanyo. Selendang kuning Kang saking woke ki diberkahi mbahne Bakir swara iki ana Pak Dikuyono suara kurang permono, ayo di berkait di. Monggo Pak di. Suara kurang permono, neng wasis ak. Tusan bawa hati. Anggung rom parang pendoro. Atya ayu pijerin sangake alet Mbah Bakir ditutup Mbah, monggo Mbah Kom, ditutup Kom kula pun buka wau ki gak kon Mbah Bakir lu mau tak kon nutup lu Mbah Bakir nek kon bagai kari dhewe gak nek tengah ngono ya gelem oh ya berarti kleru iki kleru iki mu terus tresno sesi deman katampi langgamipun sekalian nderekaken para kadang kampung sunggoto ngene pun sowan semoga luwe pecepat lewat kita
Pak Dewa Hadi.